Lalu neng Pak Jor ini jadwalnya kameramen. Ramuni. Jam Ramuni tenan. Urung teko. Kekandelan bungkus. Wah. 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 Keje. Beko. Bolak. Ayo entek-entekan ayo bate. Wis sak ora sikep yo mboh. Ya oh lor ini ono lah nyigare ro papat to ji master e to kok sak menembane mbek sak kabel siramune meger loro.